pres wis dadi sewalang-walang nek ra aku mati sik mulane kowe ndisiki aja keri oh iya titip dompetku go titip dompetku kena bojoku ya engko nek nganti aku 3 dina ora bali kon nyelameti 3 dina tekan nyewu aku mati oke ya anakku sing barep lanang kae arep lulus SMA sesuk lebokno ning perguruan tinggi lah sah tinggi-tinggi kok nek tiba ngrekoso ku sik perguruan tinggi lho fakultas kowe iki piye terus sekolah tekan SMA kon fakultas kuwi jurusan kena udu pokoknya ngono universitas ora maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane lho ya wis kono maju kono ya taman iki ya kok taman gradi cengele bola tiba